Kasare kaya ngene kok. Udumbre. Walah, mung arep nyekel janggote dadak reko-reko nganggo sanepang. Nih Pak Seno terus kesetrum lho, Lek. Apa? Dadi aurane dadi melu kowe. Ya iya. Dadi keto tuwa ki lho rek mari ra. Kok ketok kabeh. Sembah nuwun Le Pak Seno. Nggih, sami-sami. Kok ora disayang. Ya Lek? ora aja ngono. Aja kaya ngono. Ora muhrime. Ora prayoga ndak. Iki tontonan lho. Mau dikondake Mimin iki wong wedok ora geleman lho. Kok nganti aku diambung Pak Senone nek njan meksa ya ora apa-apa. Ayo dintekke parane mau. Diambung kaya ngono padha karo diambung Maejan. Ya ampun. Maejane batu nisan lho, Pri. Sing ditempelke kae. Aduh. Wedi aku. Aduh. Mas bosok aku lara-lara lho kok saiki Maejan. Ayo